شيخنا علي الحبشي ونجلي تعي المنشي ومن نتا بذي العرش شيء لله يا Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu. Nawaitu. At-ta'alluma. At-ta'alluma. Wat-ta'lima. Wat-ta'lima. Wan-naf'a. Wan-naf'a. Wal-intifa'a. Wal-intifa'a. Wal-zikra. Wat-tazakura. Wal-ifadata. Wal-istifadata. Tolaban. Limardhatillah. Wat-tiba'an. Lirasulillah. Waktidaan. Lil awliyai. Wassalihin. Rabbi. Zidni. Ilma. Warzuqni. Fahma. Rabbi. Faktubni. Min awliyak. Wasluk bi sabila hudak wa alhikni bi asfiyak. Monggo pertama kita sareng-sareng muji syukur sareng-sareng maos kalimat hamdalah. Monggo. Alhamdulillah Rabbil alamin. Dalu menika kita saged istiqomah ngaji teng masjid bakti ngriki. Mugi-mugi kula njenengan ingkang kulino masuk masjid rumah Allah kulon jenengan termasuk tiang-tiang ingkang kebruan ketibanan pikantuk rahmate Gusti Allah. Amin. Sebab Gusti Allah niku bagi rahmat ngedum kawelasan paring rahmat niku pertama diawali dari masjid. Allahumma amin. Kulon jenengan yen mlebu masjid dungane napa? Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Ya Allah sing mlebet masjid ngriki mugi-mugi sedaya sampean bukake lawang-lawang rahmat panjenengan, pintu-pintu rahmat Allah. Allahumma amin. Wa rahmatullahi wasi'ah. Wa rahmatullahi wasi'ah. Rahmati Gusti Allah luas.
jenengan saged lenggah sareng-sareng iso ngaji, iso ndonga, iso ibadah, iso sholat berjamaah, awor anak bojo, awor tonggo, iso salaman. Ngeten iki jenenge wong sing kegrojok rahmate Gusti Allah. Duite akeh ning uripe ning Amerika kono. Isone ketemu bojo mong wis sekolah tok ngene. Kuwe sehat, Nduk, sehat. Waras kuwe, dadah. Kaya wong edan tok. Allahu sholli ala Muhammad. Jenengan iki pokoke penak lan penak alhamdulillah. Jare wong Jawa biyen niku pokok mangan ramangan sing penting. Ngoten nggih? Maksude nek kumpul iku mesti mangan. Ora ana wong pengajian ngrembug sego ngrembug berkat iku ngerti-ngerti ya kono berkate. Alhamdulillah. Biasa ya roti mateng loro sakniki ganti lontong opor. Alhamdulillah. Muga-muga sing slametan iki entuk ganjaran gedhe. Amin. Contoh opor tambah laris. Amin. Alhamdulillah. Iki jenenge kemajuan. Zaman kaya ngene iki aja mosok tetep roti 1000 ya meningkat to ya. Alhamdulillah. Bulan ini enggak ada pengajian jamu niro. Jamaah muji lan niru rasul. Tapi niki nek mutere niku setiap bulan Maulud pindah dari rumah ke rumah, dari masjid ke masjid. Saniki alhamdulillah jamaah kadang-kadang sing teko ya sampai 500, kadang-kadang sampai 1000. Iki majane ora tau diresi ibadah tok. Pantes ilmune ra nyantol-nyantol. Allahumma shalli ala Muhammad. Golek pasukan sing napa sing sergep nyerbeti ngene-ngene iki ya. Ben entuk rahasiae Allah. Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Wau kula ndonga. Nggih, sareng-sareng jenengan niku. Dungo pertama ibadallah rijalallah. Niku ternyata niku sholawat karanganipun Imam Ja'far al-Barzanji sing ditulis wonten kitab Al-Lujainuddani fi manakibis Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Jadi manakib Syekh Abdul Qadir al-Jilani sampai gelarin ku Sultanul Aulia wonten kitab Al-Lujainuddani fi manakibin Nuril Burhani li Syekh Abdul Qadir al-Jilani niku karangane Syekh Ja'far al-Barzanji. Krono wong alim, wong pinter, waline Allah, mila ngarang manakib susunane dirungokno enak sampai keluar sihir niku wau. Alal kafi salatullah, ala syafi salamullah, bimukhidini khalisna minal balwa iya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Semoga Nabi yang memberi kecukupan kita mendapat salam dari Allah. Allahumma. Amin. Semoga Nabi yang penyembuh penyakit kita, semoga Nabi itu mendapat salam rahmat dari Allah. Allahumma. Amin. Bimukhyidini kelawan wong sing murib-murib agama, yaitu Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Khalisna, selamatkan kami ya Allah minal balwa, dari macam-macamnya balak, bencana dan musibah. Jadi kulon jenengan Solo niki termasuk kota sing aman. Alhamdulillah. Ning Bogor, Cianjur, Jawa Timur, daerah Boyolali teng mriko niki gunungnya wis mendep-mendep arepe meletus. Gini mboten?
Bromo Jawa Timur gunungnya saben bengi bu kepiur kepiur rupanya cili 2 meter padahal ini 2 kilo mancure banyu niku niku lek nyembur bur Semeru nunggu beljos utawa ngamuk tekan Solo. Allahumma sholli ala Muhammad. Rupa-rupane Solo niki aman. Alhamdulillah. Marak wingi ana khol peresmian masjid baru. Wis ndelok masjid baru dereng. Dereng. Dadi running TV tok nggih. Durung tau mlebu mriko. Wis sampeyan jajan imam ning kono gelem napa mboten? Lekon jamaah rono purun mboten? Ora usah rono ning kene cukup. Allahumma. Kok dadi wong gajah ketiban gajah lo baru tahu ngira. Allahumma shalli ala Muhammad. Niku doa pertama. Terus doa sing nomor kali wau kula mundut doae Habib Ali Al-Habsyi. Faktubni min aulia. Ya Allah, wiwit dinten menika kula nyuwun dhateng panjenengan. Kula niki senajan wong Jawa, senajan wong Banjar, senajan wong Madura, senajan wong Sunda, senajan dudu anake Kanjeng Nabi, putune Kanjeng Nabi, sing penting ya Allah, faktubni min aulia. Kula niki sampeyan catet termasuk golongane waline Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Po dadi santrine, po dadi supire, po dadi tukang azan, po dadi tukang golek duit, apa bagian nyambut gawe, sing penting awak niki katut. Allahumma amin. Allahumma amin. Merga sing duwe swarga waline Gusti Allah. Anak putune Rasulullah. Pewaris-pewarise Rasulullah niku mesti mlebu swarga. Wali-waline Allah niku mesti mlebu swarga. Mulane dungane niku wonten teng Maulid Dibak nika, ya Rabbi waskinna jinanak, ya Rabbi ajirna min azabik. Ya Allah, kula lan anak putu kula muga-muga sedaya mlebu swarga. Allahumma amin. Selamat saking geni neraka. Allahumma amin. Muga-muga sepindah malih kula jenengan iki diaworke wali-waline Allah. Dicatet santri-santrine waline Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya, niki kula ngrembug dalu menika bab wali-wali-wali. Kramate para wali, raja wali. Muga-muga kula jenengan sing dudu wali pengalaman jadi wali tapi wali murid. Ngene wadan. Muga-muga senajan dudu wali ning diakoni bolone wali. Allahumma amin. Allahumma amin. Nek wali atau wong calon mlebu swarga niku siji. Nggih. Jadi keluargae Nabi, dinikah oleh Nabi, dadi anake Nabi, dadi keturunane Nabi. Utawa pewarise Nabi, apal Quran 30 juz, duwe bapak emak apal Quran 30 juz, sampean akhire apal Quran 30 juz niku jenenge pewarise Nabi. Tak takoni sampean Quran 30 juz apal mboten? Apal mboten? Sak juz kowe apal ora? Wah, paling kulhu tok lumayan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuwun sewu sampean iki mlebu swarga niku katut manut gandul tak kandhani. Ngene mboten? Lha sampean nincil-nincil mlebu swarga dhewe ning ngarep dhewe iku medeni malah.
ketemu malaikat, ketemu wali, ketemu khabaib. Nanti dul ila surga ila jannah. Fadl, fadl ta'al, idkhul. Hunaka dzaka jannatuka. Ngomong apa sampean iki? Repot ini ta. Suwargamu dudu ning kene kono, mararana. Malaikat nyambut salaman, udkhuluha bi salamin aminin. Udkhuluha bi salamin aminin. Wa hadhi hurun 'ain laka. Iki nikmat suwarga, iki ana bidadari 70 nggo kowe kabeh. Damel napa malaikat mumet ta sampean? Allahumma shalli ala Muhammad. Yes, muga-muga senajan dudu wali sampean kabeh katut jumlahe, katut golongane para wali. Allahumma amin.